Hari ini masak rebung hasil dari sawah, guys. Yo guys, iki sawahku ono prenge, dadi aku ngapain nang ngandeng sawahku gitu. Wes iki sitok iki wis kanggo sak omah, oke mergo sing mangan karo wong loro. Engko nek turah yo mblendrang malah enak. Wes yo segala cerita wis ora tak video nek pas ngonceki lugute akeh soale iki langsung tak cacah-cacah wae mau ke karo iki tak remesi nganggo apa uyah ben gak pahit ngono lho guys, jarene sih ben gak pahit pokoke ben gak kaku juga. Wes baru nunggu wis diremas-remes terus ae sampai iki sampai ono koyo banyu-banyune ngono lho guys. Pokoke aku seneng nek dimasakno ngene iki yo. Jarang-jarang banget mangan pring ngene iki saiki yo nek nang perantauan ngono sing dikangeni yo momen-momen ngene iki. Berhubung saiki aku nang desa tinggal desa dadi mangan ngene iki sak wayah-wayah nek pas eneng ngono kaya dipangan ngono. Iki mau ndek oleh ibuku yo ning sawah karo diesel ngotuk. Ngono ngiriri sawah terus tak kok enek bung siji iki mau terus diepek gitu lho guys. Masake lagi saiki mang. Pokoke diremes ngene iki bolak-balik ya sampai suwi bareng terus dibilas. Bilas iku sampai banyune wis pokoke sampai peng bolak-balik lah ngono ben ngilangi rasa pahit iku mau. BTW iki gak ngerti aku prenge apa ya. Lali aku pring opo ngene iki jenenge pring ngapus apa pring apa ora genah aku pokoke asal oleh terus tak olah aja. Pas masake ora tak video guys, wis ribet pokoke selak cepet-cepet. Soale cepet-cepet buru wektu keburu mapak anakku sekolah.